saing wengi utan iki nang alon-alon tak enteni senajan setan tak goleki senajan setan tak enteni sliramu sing tak goleki. Halo, aku Dina. Jangan lupa like, comment, subscribe. Galon nasangka galon. Lah kok wakur ngono kuwi piye? Cik. Cik. Jungkir balik ya, sing tenanan. Ora tenanan bacok ngono san ora. Ah, dalah. Cek, sungkem sik ning gembong. Sungkem sik, terus gembong ra enek ndi. Ayo. Mas, tarik Mas ngono. Lho. Ayo ning ndi? Ayo ning ndi? Ayo balik iki. Mas, ayo. Tabuhan. Ayo nang tenanan. Nyapon neh. Iki nyapa? Lah nek ora aspal iki ndut kepruk ning cangkemmu ya iso. Kok iso wong urung apa-apa kok iso aspal iki lho. Piye to Gah iki Gah? Wiki ning kene iki tak bage bintang tamu lho wiki iki. Lah iso. Wiki iki ning kene binatang tamu. Bintang tamu kok. Bintang tamu. Bintang tamu. Duduk binatang to. Ngawur. Lah rupane kaya munyok. Oh iya. Terakhir iki anu bae. Kurang alah. Duh. Iya toh. Oh iya enggak, aku ngerti. Kowe engke sambat bengis muntek resik to. Ya wis kuwi. Iso. Kok bocah nek temu rose yo ngene iki. Ambune pesing. Ambune pesing. Ngebar. Pengen cawik pernah to. Ngawur. Diompoli anakku mau. Berdiopoli anakku mau nek kono. Wow, diompoli anake.
Diarah ol atnat. Diarah ol atnat. Anak kok laknat jare. Ayo baleri. Dan rene rata sanggar agak. Jen, kingke iki sing wedok kaya widodari. Dari. Sing lanang kaya munyuk, Sing lanang kaya renget. kaya renget ya lho. Lho wong diadreki kok sing Iya. siki sing diadreki iki meneng opo lah Meneng, koyo iso ngomong lele ngene. gede. Wis Lah. Katapuki pisan iki kok. Iki. Koy. ganang apa sulit. Lah ya kok. Ngapa? Lho. Let diantem boto cengelmu iso. Lah, sing mbok Kok mati iso? iki lho apa? Kok Ayo, anakmu nangis ya Lah lho. iya. Piye to? Anakmu nangis ki lho, mien. Eh, Jan. masalah. Toh iki nek oleh ning ndi to to? Lah genah ucul kok. Oh, Reok adek iki ke. kok rene. Kowe genti lungguh. Duduk. Lah, duduk manis. Duduk, yo. Gak enek dadung elek-elekan to, Lek. Tagin iki kabel dientek kok. Bahaya nek ra ditaleni Lah iki. yo, samarku nek grayah kok iso. Ayo gantian kowe. Kita kene.
ae berarti kok iso. Wong ki kancane anu ki mider ae ki. Kon lungguh angel ram. Aja lungguh kono, aja lungguh kono. Ora. Ngawur, eh. Engko mantene sawanen oleh-oleh kok iso. Lungguh kono. Wes ae Bu. Kalau kene lungguh kene. Sewan kuwi Oh ngasane. sewan iki. Lungguh meneng. Ha. Nah, lungguh. Lungguh lho. Nah. Ha. Wes. Oh. Celuk Pak Lek ke? Ana celuk bakung lho. Celuk bakung ya. Ya. Niki. Oh iya. Ayo. Jos. Ada sing gede gak sah iki. Samidi. Jenengan ki nopo no aku. Aku ki malah gak penak ding ngene iki, Dik. Kok ki Mbah, lah yo mboten sah. Mbah, ora sah ku mboten ngapun sah kok. lah, repot mawon. Lah wong kuwi ngomong aja akeh-akeh Mbah, ini siji ngeneng sak ngono akeh. Lah iya. Kaya ngono ki ya gak matuk lho. Lah. Aja akeh-akeh Mbah lah nyai tibake aja akeh-akeh lah ninggal neng sak. Ning sak Kon ngetokne kabeh. bae. Maksud kula niku mboten sah setunggal. Lah. Papat kayak kowe kabeh. Koe. Matur suwun lho Mbah Lil. Maksud Mbah Lil ndokmu iki kok iso. Mbah Dul, Mbah, Mbah Marijan, Mbah. Oh, Mbah Kijan. Mbah Kijan. Nggih. Sik, weh, iki Kuwi. masalah. Tenan aku gak ro lho. Melu-melu tak tonyo pisan iku. Lungguh. Wayahe donga dhewe-dhewe iki. Kok iso? Pokoke Kono lungguh. kono wedhus mburi kono. Lho, kono ning mburi kono pawang. Makani dus maksudnya. Pawang ula kok iso. Pawang ulo terus Iki ngarep. ngono bapake Mas Oh, alah, Tondi. Mbah. Ngapunten lho. Ngapunten, Mbah. Sopo kae? Mbah Mijan. Mbah Mijan. Mbah. Rijan kupingku Oh. budek. Wala cangkemmu sulaya iki ngono kuwi lho. Mbah Rijan. Kok Jan tenan. Mbah iki sik gerwaris sik Hah? waras. Lah iya. Rijan. Iya aku ora budek. Tasih sehat. Heeh. Bapake Mas Tondi. Bapake Mas Tondi. Jadi sapa? Mijan. Rijan. Kowe ngerti untu kuntek, gak iso R. Anu, untune kaya untu kelinci. Lah untu kok loro tok. Lha iki nek mamah kene, lah kene metu piye? Ya dicokotne kancane. Oh dipamane. alah. Didongakne Mbak Rijan. Nggih. Mugi-mugi Mbah Rijan kalian keluarga besar Mbah Rijan diparingi seger waras. Amin. Yuswa ingkang panjang. Amin. Diberi kesehatan. Amin. Lan liya-liyane. Nih. Oke kok ya. Oke. Nek tak kabehne nganti Ayo. sesuk-esuk. Celenge ndi celenge? Lah, Leng celeng. omahe mbok kon makan wedhus. Apa? Yo kan ben aduh-aduh iki Ayo. bintang tamu kok ya apa ngerti to? Wong samene mbah niki go ngerti kuwi kondi. Kae Tuh merutu ini yo. merutu. Le enggak, angga, Angga Mas Le. Angga cah bagus. tak bagus. Rene. Ini lah. Rene. Lah, Yo, Jan. alah. Nek manis ngene Rupane masalah bagus Wah, Allah. Anu, mentolo ngeprok aku. Kok iso. Saiki ngene. Dikenalne kowe iki kondi, asalmu kono telatah ndi kan wong-wong kan urung ngerti to. Kowe iki ning kene iki dadi binatang tamu. Bintang Bintang tamu. Lah makane kuwi. Binatange padane kancane kewan. Iya iri-iri hae. Kok iso omong kok cepet-cepet kok iso. Nyapa? Lah untumu mang ngene kok. Kok iso? Ndang donga didongakne. Untu nek tronyoan ngono kuwi. Ayo. Untuk cerutak. Iya. Ana. Aku sadar diri kok, Mas. Iya, rada maju. Rada dipepetne. Terus piye? Rada adoh.
Kowe kok bar sing nggih kowe mukok oleh-oleh kok sok. Walik. Tenanan, salam. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gitu. Tenanan. Ojo bar-bater ning kupingku. Ya, tenanan. Ora budek aku kopok. Tenanan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye to jan iki masalah? Bocah nek setengah rolas ngene iki lho. Kok sing tenanan. Warono sik. Bocah warai terus kalih. Aidone mlonyoh lho. Nggih saderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngono lho carane. Pertama, Ojo ganggu iki. nak ngotok wah iso aku. Anakku nek kono cilik iso. Piye? Wabarakatuh to? Iya. Iya wabarakatuh. Walah, wis. Aku mah bingung ngene iki jenenge kok iso. Wis diterusne dhisik. Terusnya apa salto? Iya, salto Ya, sih. ya, ora no. Iki ganti wito, bareng Oh, aku. ganti iki? Iya. Yo, salto sak mudare. Piye? Aimu. Butuh boto ora? Boco iya. Iya ora. Kon sebagai kancamu. Ayo to dilanjut iki. Sik, tunggu. Megele kowe yo besangi wong tuwek. Wowo. Kok ora kena curu keton iki to nggih? Ayo Mas.